Jomblang Kuncu. Selamat malam. Terima kasih. Apa ini mau mak? Jogja istimewa. Wah. Ngaturke rasa syukur kang tanpa upama. Sing pisanan ya kuwi marang Gusti Kang Marabing Jagat wengi iki awake dhewe sak kanca rombongan klebet warga masyarakat isih diwenehi seger waras wilujeng keslametan. Iya, mapan ana ngendi? Mapan ana ing Laladan Sumur Agung Jomblang kene, Nduk. Iya. Dalam rangka ya kuwi tasyakuran tawa sedekah bumi. Iya. Jan antisipasi ning para warga masyarakat wengi iki ora kaya taun-taun sing wis-wis. Lah kok iso muni ngono? Iso. Wengi iki dadi pure masyarakat. Iya, Nduk. Dadi para warga masyarakat mapan wonten kiwa tengening Sumur Agung kene ya, Mak. Iya. Dadi kompaking para warga masyarakat ora kaya ing kene. Iya. Uga mau ki disuguhi ya kuwi wujude jajan-jajanan utawa hasil panen saka masyarakat dhewe diwulke, digadekke sitok, digabung disuguhke marang para penonton gratis. Wah, ngono. Pisan nak dhewe sowan ning Laladan kene. Iya, ngiras pantes aku promosi. Wah, ngono. Iya. Lah kowe asli, aku asli saka Kampung Baru. Wah, tangga desa. Iya, yen to di urutke wit sejarah aku ki asline iso isih nyambung darah saka kene. Wah, dadi kowe iki ya dulur kene. Iya. Wah, ngono ya. Mak, saka mbah-mbahku biyen yen to pengen weruh. Yen pengen weruh nyambunge piye aja takon aku, takono bapakku. Wah, ngono. Iya, penting ngaturke nembah nuwun ya, Mak. Iya, Nduk. Wong iki jan bakule jan ra umum. Bakule ning kene. Bakule yen to mapan ana ing Jomblang kene iki ora ana ing kencenge kelir kene, ora ning gang kidul kono. Wah, ngono. Heeh.
Umbruan, Nduk. Iya. Wowe dadi asli Kampung Baru. Asli Kampung Baru. Iya, iya. Jadi nderek tetepangan gladi wanuh marang warga masyarakat. Iya. Muga-muga jodoh karo warga masyarakat tinampa marang warga masyarakat taun ngarep iso sowan rene maneh. Amin. Setuju to nggih? Setuju. Nah, pokoknya nggih siji sitok sing tak pengini nanggap Lanu Nugroho wis aja ngenyang nemen-nemen saestu niku. Pokoknya sing baku ngaturke nembah nuwun ya, Mak. Iya, heeh. Coba slendromu, Mas. Nah, Malik slendro. Iya, heeh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina coba penolaran. Musiknya mlebu. Iromone tambah ya. Muga-muga apa sing dadi panjangkaning para warga masyarakat khususnya pekerjaan uga niat apike para warga masyarakat dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal amin. Ya, heeh. Ora nganti kedelarung-delarung anggonku karo kowe sabet jagong. Ya, heeh ngedeke sinden. Malik pelok ora apa-apa. Ya, coba ana Satya, jumeneng nduk, Cahayu. Foto aja. Matur mbah nuwun. Selamat malam sugeng dalu good night Cahayu Satya. Nggih, wilujeng dalu. Sowan ana ing Jomblang.
lebet wonten ing wengkon sumur kene, Nduk. Nggih. Nah, dongamu apa marang warga masyarakat? Nggih, semoga masyarakat Jomblang senantiasa dilindungi oleh Tuhan Yang Maha Esa. Amin. Muga-muga rukuna wargane warga masyarakat sak kabeh. Amin. Nah, Terus apa maneh Pak Dalang? Ya, Lancar rezeki. Terus Sebabnya jarine biasane lek ndongakne muga-muga sing duwe utang ndang lunas kabeh. Amin. Kok gek gawe nanggap maneh. Nah, ngono. Ya ta? Dadi wengi iki pure murni dari masyarakat, Nduk. Dari masyarakat untuk masyarakat ya wengi iki asline. Asline ya iki. Dadi aku malah krungu jere urunane turah-turah jere. Oh, ngono. Lho, ngene iki orang wengi ya ora apa-apa, ya ndak Lah masalah. ya, enggak masalah. Kita siap sedia 48 jam ya. ya. Ngomongi ya, ngomong sesuk prei, bacot neh tanggal 6. Ya. Ya. Nggih, ini tadi sudah ada pamundutan apa dereng? Ada pamundutan sik tak wacane nawala iki ana akeh. Kok akeh men. Wah, wong kene iki wong budaya kok, Tia. Oke. Buat kru panitia, buat panitia sangat terhibur. Wah, aku ngene iki malah marem aku yen to para warga masyarakat khususnya panitia iki terhibur iki. Nggih, berarti sukses nggih, Pak Dalang. Nggih. Wis pokoke cocok karo warga masyarakat. Nggih, matur nuwun. Minta tembang Dewa Tresno plus rela dari Pak Jumali Sayur. Oke, kok ngomong nek kru aku malah kelingan wong pawon mau to Pak Dalang. Piye? Aku ki nang pawon to cuk ning kamar mandi. Mbak, pokoke kudu dieling-eling nggih napa pamundutane Songgoriti jare. Songgoriti. Songgoriti. Iki tembang apa-apa? Tembang Pak Dalang kuwi lho. Sing nganu lho nalika ning Songgoriti kuwi lho. Songgoriti pitalah. Nalika ning Songgoriti kowe ngucap janji. Nah, iki muga akeh, ya. Piye, pripun? Iki sik enekne assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu Pak Dalang, badhe nyuwun lagu nek dikeparengke. Lho, iki saking Pak Jumari Breng. Badhe nyumbang lagu. Oh, nyumbang lagu malah beneran nggih Pak Dalang kok. Yang kok digolekke wektu sing bawera. Iya, panggah dipinangkani. Terus ki ana pamundutan sumanding request dari Mas Dwi Las Wesi Aji. Mas Dwi. Niku mangke pilih napa badhe kersa duweti mboten napa-napa nggih. Ya, iku akeh. Ana katos nang sejati request dari Mas Pardi Jedet apa jedet iki? Apa to? Mas Pardi nggih matur nembah nuwun. Satya. Dalem. Umpama dilus saka sing alus ke langgam-langgam apa? Oh nggih, ya wis langgam. Mumpung nyang pelok 6 ana ya kuwi iso wae tembang sing mok senengi biasane lali janjine utawa imbang ana katresnanku. Iya wis. Nah, diantarane dua kuwi imbang ana katresnanku karo lali janjine. Sampeyan kudu nembang ya kuwi keong racun. Loh. Kok ora balik. Apa, Nduk? Imbang ana katresnanku nggih. Iya wis. Imbang ana katresnanku dikecor. Wis diimbangi kok Mas Lano. Pak Dalang. Pun diimbangi kok. Sing imbangi sapa? Wong ora enek jare. Iki rumaca. Ya Mas, imbang ana katresnanku buka keyboard kontreng.
dalam. Pancak sakmene mbiyane sing ngematne awakmu karo ngowohe Pak Tik. Iya. Lah madhep rene kok Lah kok nyawakmu kuwi. Nyamut to Pak Tik. Kamu terpesona ya Tik denganku. sembrono. Bayu, kok mesti. Bacotne. Nggih. Mangka Kang Mas katresnaku bebasane tan bisa tidurku condok lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku Surya Kencana Saben dina mung lamun jroning sepi samon among kang sakatulur wewayangan yo Kang Mas wong bagus winalitan bisa lali sayang rujet ati lalewan wong bagus amung gumantil ing pandang mitra apa tega sira Kang Mas citraan janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku Satyawi Satya pidalem saking pundi lho? kula kula tangga mriki mawon Tangga kene ya. nggih kula Cedhak kene. nggih Saka kula saka Besawa Besawa. Nggih. Dadi yo meluntek kene ya, Tiang. nggih Dadi gak patek adoh ya. mboten Gak patek adoh maksudnya gak nambahi bensin. lho nek niku tak dadekne adoh lek ngono Lah kok adoh wis omahku dadi Malang Wah, Malang kuwi nggone sapa? Malang kono lho Iki. apa kok ya Sing penting sehat-sehat kabeh. Oh, kanca-kanca ki tenan. Nggih. Bengi iki pengrawit ki kabeh padha sarjana kabeh. lho Sak lha nggih sindene. Lho tenan. Temung Dadi iya. nggone dhewe iki kabeh serba SSN. SSN Oke ora sombong. apa niku ora. SSN Sarjana Seni Nasional. Sarjana Seni Nasional tepuk tangan tok kaya rene tepuk Temung tangan iya. bocah-bocah iki lho kuwi rene Dadi, tepuk tangan Kathik ya padha muda-muda. nggih lha Iki padha nggih kaya meneruskan generasi utawa Cek. meneruskan budaya tinggalan nenek moyang Nggih. khususnya wayang kulit. nggih cek bagus ya ngene iki wis duwe bojo apa rong Wis doan Joko kabeh. oh sik Joko kabeh Nah, sing balung iki malah Joko pindho. lele Iki. Kamoko. ngomong ya wis Ya apa? mungkin jek umek kalau padahal Yang ngono kuwi cah-cah ki semangat. Buktine Nggih. apa tandane cah-cah ngono semangat. Bacot ne mongko. mangka Kang Mas katresnaku
Piye? Rame to? Rame. Muarep ya nggih padalangen iki lek ora ditanggapne domongi rugi Kok kok. domongi rugi. Domongi. Pokoknya tahun ngarep kok ora nanggap aku. Yen ana apa-apa aku gak tanggung jawab. Waduh. Yo tanggap untuk kowe. Nggih, niki sampun nggih. Heeh, wis matur nembah nuwun ya. Nggih, matur nuwun. Sing baku ngaturke nembah nuwun marang warga masyarakat wis mercaya awake dhewe, Nduk. Iya. Heeh. Wong iki aja ora ijen. Coba gembul wis siap. Wis. Gembul wis siap. Wis. Kon munggah ning kene serampat nombon. Mbak. Amit, nuwun sewu, amit. Oke. Mas njaluk sithik Kowe yo mek belum to. Kowe iki rumah saku. Selamat malam. Selamat malam. Kilano. Sapa? Nugroho. Oke. Ndak ganteng. Piye? Mundak ganteng. Aku. Heeh. Lha lagi ero aku ganteng ngono wae. Lah iya makane wis di bojo mundak ganteng. Wah, Nek sampe duwe bojoan kuwi malih mundak elek. Oh soalnya ora usah mok ketok. Maksudku ki ngene ya to. Awake dhewe ki rene iki ya netepi darmaning pelaku seni. Betul. Ingkang angka 1 awake dhewe rene iki nderek-nderek mangayu bagya nggone dusun Sumber Agung iki ngenekne acara ya kuwi Sumur Agung. Sumur Agung. Ha. Ngene iki lho lek panggah dipakan ngene iki akhire cewek aku mungker-mungker mliyan. Iki ning desa
ning dusun Sumur Agung ya to. Wis netepi wis nemu pasemon yen to sumur kuwi nggene banyu. Banyu kuwi kanugrahan ya kuwi pepilinge urip. Dadine kauripan ning kene iki wis mesti wong kene iki diparingi gemah ripah loh jinawi tata tentrem tur raharja. Amin. Ya to. Ana pasemon sing ngomongne tuku balung ning pasar ngeni. Artine Wong Sumur Agung muga-muga diparingi rejeki. masuk. Cocok. Mbok yo amin lho Pak. Kasep. Kowe iki mbok rodok sabar. Ya ora mbok yo jenenge wong iki mbok lek amin karo ngematnya kuwi kebagusen kuwi takne. Jenenge wong ae tuku balung ning kutha Mekah. Muga-muga rezekine Sumur Agung tansah berkah barokah. Amin. Tuku kikir ning Kali Grenjeng. Heeh. Pak pikir rokokku dereng. Lah. Bleset. Lah piye panjen yo? Tak omongi yo iki ngene iki lho. Pak pikir ki nggone piye carane amprih kahanan kaya ngene iki sayuk saiko kapti ya to. Bengi iki piye carane nglumpukne masyarakate kene senajan to mung patang iki ra tak sebutne. Ning iki wis meruhi papat kiblat panceri rasa. Ya ora? Lor kidul etan kulon ditanemne ana kene ya to. Iki mensyukuri nikmate Gusti Allah sing tanpa pepindhan ya to. Mongko ana jarine wong wasis, jarine wong sepuh. Ya to. Wong ki yen sok-sapa gelem mensyukuri nikmate, bakal ditambahi sing luwih nikmat. Ning yen wong sapa tumindakku pur bakar diajab. Wah. Kowe ngerti rajab ya apa? Ajabi apa to, Mbul? Loh, lah iya, maksudnya ngerti ora? Ora. Pak pikir ajabi apa to, Pak? Kowe iki ora ngerti to? Ya wong kene Lah ngono nakoni aku. catetane kok kono ki aku mapalin kok kono ki kono terus bar tak dulu. Lah kok kobong kertas aku. Kok kaya ngono kuwi lho. Kok dadake kowe iki. Ya arep kaya ngapa Pak pikir dina iki deloken to? Piye? Sampai sirahe keling kaya ngono kae. Kowe iki Kowe ra ngrasane. Iki nggone ngumpul karo dolan wargane kaya ngene iso guyu kabeh ya to. Ning kaya karibasane aja sampe nyepelekne wong lanang. Hidup wong lanang. masuk. Ning kene iki perondo kabeh. Ora ndelok masak ya wedok-wedok tak aku ki arep kaya ngapa wong lanang kuwi cagake pedoman lho Mas. Tanpa wong lanang iki bengi iki ya ora bakal terus lenggarane kaya ngene iki. Kowe ngerti ora? Piye? Wong wedok ning mburi aku pokoke Songgoriti nostalgia. Kowe iki rumangsaku kok. Wong wedok adang kene mah lho. Arep kaya ngapa bengi iki ya kaya ngono kuwi ya to? Ya. Arepe piye neh pae sing penting panggah hidup wong lanang arep kaya ngapa wong lanang kuwi cagake pedoman apa-apa ya mesti wong lanang. Kowe arep mbolo wong wedok jelas ra iso. Kok iso? Ya iso ra iso lah wong lanang ya apa-apa sembarang wis sampean roh ora. Wong lanang iki tuku skincare dicicil. Piye? Lho dicicil raine dhisik ning pencete urung. Lah. Lah piye manggir apa kuwi jenenge apa wajahe glowing sikile mlethek-mlethek ibu-ibu etane. Lah kala guyu kekel mrene. Wah ndak ngone direwangi utang mekar ora. Kok Loh ya. Lah wong satu skincare ewang apa? Pasukan dina Selasa iki aku ya pro. Lah piye wong kene iki ya bojoku ya BTPN Sari. Angger ngene iki mulai isono wayahe lho ya ngene iki. Ayo ambung sik. Kowe lho kok iso ngelokke warga masyarakat kencete. Ora kok warga mahku ki ngono kuwi. Lah kowe dhewe nyatane piye? Bojomu mau tukokke skincare nggon ra itok nggon gicok kileng-kileng ngono kae. Kae bar guluk. Lah. Kowe iki ya ngene lek ku nyeluk ya papah mamah langsung. Lah. Wong jarang sikatane kok mamah papah. Lah kae gisul kok. Gisul kae. Ha gisul kok rata. Lah merongos. Aja kaya ngono. Kowe gisul sak cangkem iki awake dhewe iki rene iki niate awake dhewe melu ndedonga ya to. Tembung sura iki awake dhewe ya bersih dusun ya to. Ya sedekah bumi. Sing sura kuwi nemu rong pasemon lek kanggone wong Jawa kuno. Siji surasaning rasa sing angka loro kuwi sura kuwi artine di antara tanggal 1 sampai tanggal 10. Ini iki lek dagelan kulino ngaji ngene iki. Ya, percaya. Iki tenan wong muslimin mbak muslimat kudu ngerti kenapa to kok awake dhewe ora oleh ewuh ning sasi sura. Lah nyapa? Lah mergane iki dinane iki dina berkabung. Jamane putune Kanjeng Nabi iki perang ning Arbala kono. Kuwi wis pedhot wele. Nyapur aku. Wele kok iki wis pedhot. Wis ora ngerti, mangkane kuwi putune Kanjeng Nabi kuwi seda ya to, mangkane ning wulan Sura iki awake dhewe kon melu ngreksa ati, ngreksa diri, resik iman karo apa anu
catetanmu melopong. Iki mangkane lak munggah mbok rasa hai sik. Hai apa karo arek dikae belas kok ngene. Bolane ngono caca mabule sabar ngono. Posone apa sura ngene iki ya poso. Iya lho piye to sampean ki wajibe wong ki lek ahli sunah wal jamaah. Lek wong Nahdlatul Ulama mahku lho ki ya ning kene. Ning kene Bu. Ya. Mahku ki ya kabeh ya mesti tirakat no. Sembarang barangnya mahku ki tirakat lho no. Piye tanggitmu ki ora mek trimo poso. Posone poso sembarang ya mekek babakan hawa songo ya ora nyanding bojo belas. Lah apa ya pret piye kok dadake heeh. Kowe tak jak ngopi ra gek 2 jam ame diteleponi bojomu nyemengkret raimu. Gendak aku. Hei, iki live streaming muga-muga bojomu ndelok ya. Iki mbak iki guyon lho ya Bu ya. Timbang anu iki sime aja kaya ngono. Bengi iki awake dhewe sowan ya ta. Sing baku ngaturke nembah nuwun marang warga masyarakat wis percaya awake dhewe sak kanca rombongan. Muga-muga jodoh marang warga masyarakat. Amin amin ya rabbal alamin. Wah, jan aku ngrasakne pagelaran bengi iki kaya konser. Wah, domongi kok. Yuh, letinge akeh te ketutupan. Wah, ora ketok kok njaba ning kene kabeh kok dadake. Wong yo lek kleru lek ndekekke. Iki mau ya wis akeh nawala Mas sing mlebu. Nom-noman saka NS, saka Cincan karo sapa-apa mau ya do njaluk lagu. Lah Sincan kok njaluk lagu. Mbuh ngendi sing Cincan iki sing paling-paling bambu. Gitu to. Gitu ya. Lah Doraemon. Oh iya, heeh. Sincan kok baling-baling bambu. Lah ndi ta sing ndi ta? Sincane atok ajaib. Kantong ajaib tong to. Tak kira lak katok. Iki romangsaku. Di samping dagel ki jane profesimu apa to? Lho sembarang-barang aku iso lho Mas. Apa contone? Debt collector. Lah, debt collector. Iya no. Kowe kulino nagih wong-wong ngono ya. Ana lagi bocah cilik-cilik lek utangan nekeran. Walah, rumah samu apa kok dadake aku ki. Di samping dagel. Ya aku kadang kala ya anu Mas, ya mbak-mbak aku ki ngene iki ya to. Aku ki ya dalang. Wih, dalang. Apa cakmu kaya nyupruse dalang kowe iki? Kuprus dikolmu mlocot kuwi wong dake. Lah ngono ora tau main lho kowe. Lah main karo kowe dikeloni wong gendeng ning omongan kok dake. Kowe iki rumangsaku kok. Seksine sapa ya kae? Kae lho. Kae tukang bas lho. Perkara aku kaya kae dikeloni wong gendeng barang kae dake. Budal tanggapan ora liyane gebuk. Ya iki arep kaya ngapa ngedeke presiden-presiden dhisik. Masalah presiden gampang. Terus aku ki pengen ngetes awakmu sik. Ngetes apa ya? Lho masalah awakmu ki jenenge wong seni tenan. Lho sembarang-barang iso Mas. Gamelan ya ngedok. Lho ya jelas no. Suara-suara gamelan. Lho sampeyan nyepelekke aku dake. Pelok slendro patet manyura ngenem nyongo aku iso kabeh. Apal kabeh. Lho piye takitmu? Lah cacahe bergurune mas sapa anggitmu? Kene sapa? Yo ayo aku takok jadi sapa? Kowe iki ora cetha. Iya. Kowe ngerti sing dicekel Ambon ki apa? Dicekel iki jenenge ajang adah bakso. Hei, aja nyekel mangkoke sing disabu Ambon. Sing ngene-ngene kuwi. Ngono isih nyewe tekonmu piye apa ya dhek nyekel mie lho lho. Ora Ambon mangan nang Ambon ya. Kulino lek ada bojo-bojo tinggal ning Sogoriti ya ngono. Ha ya, ngono ya rabi loro lho iki rumangsaku ae. Coba iki apa sing cekel Ambon? Kendang suarane ding ding ding. Api. Wis kae sing gedhi-gedhi kae. Sing gedhi. Gantung kae. Kae jenenge gong. Suarane gong ger. Gong gede. Nah, idene ya genah. Iki ngene iki. Jenenge apa? Bonang. Bonang iki suarane. Iki bonang sik, bonang Solo atau Solo, mungkin pecah Solo. Suarane bonang tung dek. Lah bonang Banyuwangi. Kentulik bel. Kok kentulik. Piye lah suarane rok loro kok ndake. Suarane bonang. Ha. Tung. Ya, terus sampai biasa tak sewodok. Sing ngene-ngene ya apa jenenge, Bu? Rebab. Suarane. Rebab apa mengi? Rebab ora ngono suarane. Kowe percaya ra tekon ngonekne gandane apa jenenge mikir kon rada adoh. Lah kok iso ngono ki nyapa? Lah mergo kurang ngepelek ngarani kaya sing kuning-kuning apa jenenge? Apa kuning? Gambir sawit. Apa jenenge? Gambir sawit geng gemplang kowe iki. Ganda rukam. Dadi upama kowe iso nerokke suara gamelan iso ya? Lah ya genah. Kendang meng piye suarane, Bu? Tak ding. Bonangmu piye? Tung pyung tung Gong. Gung
ger kubu. Rebabe. Lah kok kaya wong ngeden ngono. Lha pokoke sangel Iki rumah aku jajal. Pak iki wong wong seni tenan tak tes. Lek mau ngetes piye? Oh nyepelek aku sing nyanyi kowe karo nerokne gerakanku iso. Ya. Iso kira-kira. Iso lho. Nanti bleset ditenono. Tak sodok anukmu tenan kowe yo. Ayo. Aku wis Iso ya? ancang-ancang iki lek Pamane aku sing nyanyi karo aku sing. Ya. Dadi sak gerakku kowe iso nerokke. Iya no, ya tak terakhir berarti aku kowe gerak, aku nerokke suarane gerakmu. Ya nurokke suara gamelan. Wis cah kene. Pomo wong seni tenan dadi tak angkoni ampuh. Seksene lho Pak, wis umpen nanggap dalange ganti aku dalange. Amput kowe iki rumangsaku. Aku luwih larang tapi. Berarti lek Magalano berarti ya murah. Yo. Ya. De jaman Tak ding ding tak ding ding tak ding da. Tak ding ding tak ding da. Gung ger. Tok den tak nang ding tok ding tak tok ding tok ding dok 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 tak tok ding tok ding tak tok ding tok ding tok ding tak ding tok dok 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 gig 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 gig. Tok tok tak tok tok tak tok ding tok ding tak tok tak tok ding tok. Tok ding tak detuk tak detuk tak tak idoni pisan kok. Ajaremu iso. Wayahe rebab ya direbabi dhisik ora kok rebab karo kenong bareng ngene masamu. Suaramu kaya wong mengi kowe iki rumahsaku wae. Aku cale sinden aku. Oh sapa? Cale sinden. Sapa ki? Antarane 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 milih ndi? 10 iki tekan ndi lho? Wis tak jeneng omah. Tak CTM tak pengen melu aku. Heeh, Aja akeh aku. Ya iki sing arep sing mau penting sing dhisik, sing apik sih apa sing iki apik kabeh kowe iki rumah apa sitoke mabuk kayu putih tok ngono. Wah, kuwi lak mobilmu. Mampu Lah kayu rumangsaku sinden apa dikon urut. Mobilmu kan ya ijik, Mbul. Aja anu kuwi kowe. Banyolan kuwi ora patek der. Ya, iki sapa iki? Sing anu. Ana Dinda, Susana. Dinda. Wah, iki stres kaya apa? Surya Kencana. Semoga to. Ayo. Endi to iki wonge? Dinda kon Kowe jane ngedekne sapa ya? Dinda lek kon ngadeg kok ora ngadeg-ngadeg. Endi to iki? Kon ngadeg Dinda. Din, endi malah nyelempit nendi diadek. Aja kaya ngono. Aja sia-sia lho ya. Ora, Tak buka kuwi. kartumu lho ki engko. Tak buka kartumu. Kertuku lho. apa ya kertuku gak aswajik kanjenane. Ya, wilujeng dalu. Wilujeng dalu diajeng Dinda. Wah ya ampun iki bangkean karo weteng di to jan. Wes. Wong ora pate anu tapi obeh jan. Saiki semakin cantik dirimu ya ta? Ya ora usah pola. Kowe iki lek pola nguyuh sanggen-gen ngono ta. Aja kaya ngono. Iki awake dhewe sowan rene aku ngertake dhisik kabarmu piye. Kabarku? Perlu kabarku to? Lho iya no. Sepenting itu kah? Wah, ya Allah lek ku tresno karo kowe paribasan lintang sumilak kae tak srengenge tak go medun go. Kowe iki rumangsaku kaya iso-iso nyenggek srengenge. Lho, aku ki dadi seniman ora kaya kanu lho Mas, apa kaya kaya cecak ngontal cagak apa kuwi jenenge kodhok gayo lintang langitmu iki. Karep kaya ngopo tak sembadani yen mun trimo sakmene ae njalukmu apa tak pinangkani. Njaluk mobil. Alah tebul apa? Aila. Ya Allah, kuwi sing kene kok. Kamu njaluk mobil cuma Aila. Iya, soalnya kan nyekli. Udah walah tanjak gunung asine empan mundur. Lah kowe
diem meneh ramoke Kowe iki kok sarepe nukokke Dinda mobil lho. Nek Dinda, Ha cerimu nyatane dadi ledok no kok kowe apene kok Dinda. Ora sangono wis ora pantes aku duwe mobil tiwas kampase kobong. Kowe iki rumah saku. kowe iki duwe motor CRF numpak ra pantes blas kok iki tak kowe. Ya aja ngono. Wong ki ya kaya ngapa ki nyumbuhke kahanan lek tedeg piadegmu kaya anu ngapa ki pramugari Lion Air. Lha iki opo? Lah kowe ora ngerti aku ya pramugari lho iki. Bakul sawi Kayak layan tok lah. Mas mike batune tek. Yo, kok mundak bleret. Mas, suaraku kok kaya wong arep adan ning langgar. Mike banterno Mas. Ya endi njaluk? Ya, awake dhewe rene asung pasugatan kanggone para masyarakat Sumur Agung, ya toh. Desane desa Jomblang. Ya, aku mau maca desane kok Jombang ya dong. Lah iya, lah aku mah yo kleru dalan. Tanggapan disuda 200 kok Jombang aku. Kowe iki Lah kan emang jare nek turahan biasane yo diimbui. Apa aturan donga yo tak Pripun Pak Pikir? iki awake dhewe Pak Pikir uga njaluk lagu. Pokoke aja nganti lali iki kanggo warga Sumur Agung nyuwun tembang kangen ya ta. Dan uga engko kanca-kanca sudah atensi yang masuk iku engko wacanen dhewe. Engko berkahe sapa sing wayahe nempel kamardikane. iki mumpung karo Dinda, Mbul. Ya, apa iki? iki? Request katresnan sejati. Ya. Heeh, apa ya lagi kaya wong becek iki milih. Lah aku ya ngono kuwi lah. Suweneng aku. Wah, domongi kok iki. Kangen kok karo Kang Masku siji iki. Jenenge nyelat ganteng. Oh, kok ngelengo. Pengen Lengok dukulmu melocot kuwi lho. Ini ngelengoi rai apa kenapot? Masamu diesel wau. Ya ke. Mosok sekelas MC kondang rai kok ngelengo. Iki gawan urip. Apa itu? Tak biacok kencetmu ndak ndek kowe malan. Aja Coba katresnan sejati ya. Ya, sik karo ngenteni mike Mas ya. Ya. Dikolaborasi karo gamelan kanca-kanca. Ya, kolaborasi karo Hadroh Surya Kencana. Romangsaku. Coba katresnan sejati. Kontreng. Tontren. Right. Satu. Yo. Surya Kencana, terima kasih. Ada Mas Denny. Ono diajeng Dinda Cantika. Alah, kene-kene delok kene. Ya, muter sik. Alah. Wis pisan ae mumet. Muga-muga janji tresnane awake dhewe bengi iki kaseksenan dening Bapak Pikir. Iya. Janji tresno diseksendi lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan ati ning ngendi doh wong mandis kang tak anti-anti Surya Kencana Cakrawana Lengteng. lale lale la lale lale la la ayo Wong bagus aja. piye wong ayo Sira So. nelso. Aku teko
janji tresno diseksendi lintang lintang ing tengahing wangi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasing ati iki pepujan ati ning ngendi aduh jangan tindak sing tak anti-anti iya wijane we maca apa ta iso jentrek kaya jejer ki lho requestan rumangsa kowe kurang dawa karek milih tok iki nggih terima kasih warga masyarakat khususnya mapan ana ing laladan sumur kene iki dadi wong budaya kabeh ngono ya Mas ana hiburan ora tinggal mulih ora tinggal marung request karo ngenteni requestan oh iya kuwi bentuk carane antusias utawa tali tresno betul dadine wong tresno karo budaya ora kudu iso dadi pelaku seni ning kudune ya iso nguri-nguri kabudayan makane lek wong Jawa kuwi ana rena loro Mas Rano siji kuwi pelaku seni sing angka loro kuwi berjiwa seni berjiwa seni urung mesti lek iso nabuh nanging rasane pengen yo kapan yo iso nekokne kanca-kanca kae iya to yo kapan iso ngenanggap kae mergo awake dhewe arep kaya ngopo tanpa wong berjiwa seni cah-cah lek sekolah sarjana seni halah kok iso halah nguli pol asli rumangsaku kok ada ana walang cacah lek pas waya ora nek tanggapan ya sing sitok ngurir sing apa akeh apane ambon iki ya kuwi jenenge sampingan ya sampingan ya Mas wong seni iki kaya pelaku seni kaya awake dhewe iki termasuk hobi ya toh hobi ya ora ya no terus pekerjaan itu kaya ngene iki hanya bonus menurutku iya wong dhewe iki menyalurkan hobi utawa bakat iya sampingan ya kudu iya arep kaya ngopo-ngopo ya toh wong awake dhewe iki ya piye carane budidaya seni iki ben amprih sempulur senine ben amprih rahayu senine ya Mas iki pokoke gliak-gliak watone kecandhang ya toh arep kaya ngopo wektune ya saya ngangsek ya waktune ngedum ya ngedum iki masamu berkat iki jek ana telu coba kowe milih dhewe sing mau seraki sing ndi ana gawanku kothake gawanmu kothake sing ndi asli anu apa ronde apa sote jenenge angel cemoe oh iya malah cemoe lho jero lu Mas pelokmu sepira Mas pumpung nicik ning pelok nah Woso mawis tolak bala ing sengkala iya asih aduh sayai
sesaji kanggo srana tendira asun pakuja anamita nugroho saking yang wiki akina pulna tendira asun pracanda tua berkah basuki yono kang becik katitik kang ala bekah katara sesanti rahayu sumur agung tetep tepuk tangan kagem warga Sumuragung. Jan tak dongak-dongakne kaya ngono lho Mas. Piye? Mandya dongaku, mandya tur dongane wargane kene, muga-muga tansah diparingi jaya selamanya, Amin. iso nguri-nguri kabudayan kanthi solid nggone silaturahmi. Betul. Amin. Heh, sik to. Ngedene aku kok lagumu ngono kuwi arepe suguh apa piye? Ora kelingan kirikmu gondol Yo, tos kakiku lho. Arep tanggapan iso lho ngono Tapi kono. asa munggah malah mau tembangne jaranan Lho, iki menangka ngene, Surya Kencana iki ora mung pagelaran wayang kulit campur sari ya iso, jaranan ya nanduki. Oh, domo. Oh, wong dalang iki ya tukang jaran, angot-angot ya. Wah, aku demitku ya teko iki. Oh iya, godamu kok iki. Aku ngopeni Demit demit. aku. Oh, aku ki jan tenan ae. Angger isuk ngono aku lek turu ning mamu. Yahene kok wis tangi. Ngono nyapa kowe? Apa nyapa? Kowe lek karo asli kok angger isuk yahene kok wis tangi, ngono nyapa? Nek jan koyo tangi kok. Lho ora masukku dadak nyeples-nyeplesi ngono lho nyapa. Itu hanya digugah sebuah toh. apa ya? Gepukan semangat. Wah, wah kedepan semangat ini lenggen. Iya, iya toh. Lah arepe dikaplok ya malah. Lah tak kira wis zamane awakmu nukokne daster keciliken mau kene maratuamu kae. Lah maratuaku karo bojoku gedhi maratuaku lah digawe. Piye to? Lah digawe asa dastere kecilian terus ge maratuaku malah koyo nggih bikini Ya bae. jenenge wong sapa sing ngerti. Ase Nggih. malam hari ini kita sowan ana ing Sumur Agung Desa Jomblang Kecamatan Uncu Kabupaten Kediri Jawa Timur Indonesia Bumi. indah ya sing dina iki metri bumi utawa sedekah bumi sing niate muga-muga diparingi lancar nggone golek sandang pangan kelawan papan tinebihna saking bilahi iso manfaat fitini wa dunya hatal akhirah. Terus. Amin. Lek muni amin wong kene nyeneng nil. Lek muni amin ikhlas. Ya toh. Wah, nyem tengah iki. Wis jenenge dilan wong kene. Lek kudungane api-api bini balik rene neh kok tetake ya. Ya rada diundaki lho Pak. Oke. Iki guyon warga kene iki arepe kaya ngapa mbok sepira kudu panggah dipiye carane awake dhewe iso ning kene ngono carane. Ya wis Mas Rano. Yes. Piye iki modekne nggih apa nggih pajangan apa? Ya Kan nembang. demit. no. Nembang. Jare demit. Oke pamundutan. Iki umpama awakmu nyawang asa iki umpama buahno apa? Liyane buah no piye kira-kira? Apa umpama? Alat. Alat umpama. Umpama alat jelas ondo. Kondo. Iya. Ondo. Iya jelas ondo. Gene ele to. Kene Enggak ondo tenan. Ngomong ondo. Kok iso ondo? Isuk tak penek. Nah, sore Sore yo tak penek. Bengi tak. Yo. Ngono ya penek terus no. umpama asa iki dadi kembang bul. Wah aku ya jelas dadi tawone. Awan Tak entup. bengi Tak entup. isu Yo jelas tak entup no isu lele. awan bengi. Tak entup. Umpama Aku wis bridingan pangkah umpama. Kowe iki Bridingan kok pisan. Suwi ngono ya, izin ya. Lho tenan kuwi umpama awakmu ki dadi ambulan. Aku dadi sopire. Supire. Iya nang. lah mayite kowe mangklekmu sing pantes dadi mayit iki kowe kuwi lho malah. Ya kowe arepe mblasoni aku ya tak jegal dhewe rono. Kene tukang banyol ya banyak ya. Iki baturku curhat lagi dhisik.
sak grup karo kowe. Heeh. Curhat apa nih curhate? Heeh, dia curhate walah. Pamundutan sak pirang-pirang. Piye apa? Ana lintang asmara kesayangan, negara angin, terus asmara nala, sumanding, terus iki ana apa ki Dewa Tresna. Wis sembarang kowe milih kabeh aku ra iso. Mumpung karena iso. Dewa Tresna. Ya. Dewa Tresna. Aja dadak kesuwen langsung selengerene Dewa Yo. Tresna. Dewa Tresna. Surya Kencana CHA Official. Terima kasih. Iya, kowe kene mlayu. La la la. Iya. Ban. Iya, asing. Hei ho. Hei ho. La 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 la. Iya mlayu. Gini tak kandhani. Aduh sayang, aku cinta padamu. Ora ngira wis kasep tekan aku. Wis ana sing duwe, aku bingung kok ngene dadine. Ayo, Surya Kencana. Enak kaya ngene iki lho. Matur suwun. Ayo. Demi cinta pengen anduwendi sewu cara bakal tak lakoni. Iya. Yen mangkono ya bareng dedonga hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Surya Kencana diajeng asih. Nggih, terima kasih matur sembah nyuwun. Terima kasih kagem warga masyarakat Sumuragung nggih. Aku cinta padamu. Orang kira jebul kasep tekan aku. Jebul kowe wis ana sing duwe, aku bingung kok ngene dadine. Wasik ya. Asik lah ya. Yo. Iya.
pengin anduweni sewu cara bakal tak lakoni Timpo Trisno hanya nyuwun marang Timpo Trisno jan gaya Surya Kencana iya pimpinane Mas Dalang Lano Nugroho mijil saka Laladan Kampung Baru. Jadi ini kayak kandangan ya Mas? Kandangannya apa ning Tambi Mas. Oh yo apal to gen. Yo apal kok genah sing ngejak yo dheke yo. Iya kayak golek sing nyatu 50-an ya kayaknya. Seta, kandangannya main sapa to? Alah kandang sapi. Kandang sapi. Kandang sapi ora usah sok cemburu-cemburu. Ora ana cemburuan. Malah kuwi tak pakane stasiunan rene duyan lah ngono. Tuh tenang aman-aman. Ya no ya. Iya to. Iya. Omongi kok. Ah iki piye tambahne apa ora? Ya tambahne iki jek akeh request iki. Ya, berarti AC panggah AC iki. Ya, Ya. pindho. Pindho. Wong gawan kotak iki. Gawan kotake ping 4 engko gek neh. Apa nih? Apa enaknya? Wis bareng. Ana request saking kru NS Galvanis. Ya, njaluke jalan waton. Kalih Mas Sincan. Ana negara angin piye kira-kira? Negara angin. Kowe ro negara angin, Rang? Nganjuk. Alam impen. Ya. Ya, negara angin ya. Negara angin ya. Sing ngren dhewe iki. Ya. Nggo tombo kangen karo warga masyarakat uga Mas Gembul. Iya, Aku kulino winawiri rene kaya omahmu dhewe ya, Mas. domongi kok. Arep kaya aku mau ya roh. Piye? Nalika wong-wong nemoni awakmu ning ngarep kae mau. Heeh. Yes alhamdulillah ya nyanak ya dulur. Iya, Alhamdulillah. Domoy wong kene iki grapyak-grapyak. Ya tenan. Iki mau sak keluarga ya moga kabeh Mas Rano. Wah, pokoke aku mayang ning ndi sak omah iki tak boyong. Lah iya sing demung ya Mase. Pokoke lho, domong iki pomo diarani grup keluarga ki encen tenan kok. Heeh, contone Lah wong kae sing manjak ya nyatane ya mas-masku. heeh, ya sarjana seni kabeh alhamdulillah. Pokoke nyuwun dongane muga-muga lancar. Amin amin. Iki sing bonang weton Gunung Kawi kayane. Dan iso sowanger yogamu sing sanger mek sitok-itok. Kamu Kaya haji-hajine kuwi no. Haji-hajine. Yo Mas negara angin minangkane pamundhutane saka Mas Sincan Mas Sincan. Galvanis NS Galvanis. Oh ya NS iki singkatane apa to Mas? Kru NS iki apa ya? NS napa nggih? Apa NS iki singkatane apa? Singkatan Nasi. Nasi. Badokan yang bali. Ya, negara angin. Negara angin, ceko. Ayo pasukan jogetnya mana? Boleh joget asalkan tertib semuanya. Diangkat. Guyub rukun warga Jomblang. Rampung ke urusan Dekati masya orang Mila suci masak rati temani Lekaku mong pengen nilii
Negara angin sudah. Heeh, weh cakepane mburi dhewe goblokmu. Goblokmu ya? Goblokmu apa goblokku ya? Goblokmu. Wis Aku wis. mau. Isih sayang awakmu wis dilarani barang cepet sayang. Lah iya goblok ya. Wong mbok ya jumbuhne kahanan ya to. Ora terus wong ki lek wis jatuh cinta terus lali sembarange Lah iya ngono aja. dilarani panggah sayang ya. Wah, kowe iya Goblok ya. sing dupo nyapa to. kowe ngomong apa? Lha nyapu tak aku sik curhat itu kok kowe mangsaku lho nyapu. Apa masamu kowe terus ngono kuwi rumangsa lek kowe tak gunem ning karo bojomu. Rumangsaku. Wah, dadake asei. Nggih, sampeyan Terima nggih. kasih ya. Ah, ya alah bocah kok menik-menik degane kambil ijo. Apa? Bejane sing duwe bojo. Terus Pring gading cagak radio. apa? Montang-manting bojone loro. Apa? Umpama Rumangsaku kuwi lak awakmu. Padake. Ya lek aku ora mungkin kene cah ahli sunah wal jamaah padake. Kene satu untuk selamanya, Bos. Lha kowe iki masane maksudnya satu sing tenanan. Ayo. Biaset dirungokke. Iya, heeh. Iki masih ada ya toh? Dewa Serli. Deva Serli kaya ngapa cecet tajano ayo Surya Kencana Joko ya. Nggih, Ora lho. Jane aku ki mau ngarepe tekon. takon apa? Wong Kediri ning mahmu ki apa ora enek to sing dideke 105. Aku ki nganu. Di apa sampinganku sing tak delikne iki pengen roh. Nyapa? Mbun saya sinden. Wah. Ora lho Radinda, ora bojomu, ora Depa. Ya lek ayu pasuryane ayu. Ha. Lah ngene iki umpama apa? Iki didadekne pramugari ronda sing ngene kae. Ronda ngono ki jeneng kurang dhuwur sih. Ancen aku ya masih kecil loh. Alah kecil lho bladang centing. Kok dadake Kok so? rumangsaku Depa. Dalam. Piye kabarmu wong ayu sawetara suwe? Iya. Nggih saya remuk. Iya, ketenan saya sempurna wajahmu, saya ayu pasuryanmu, Alhamdulillah. saya mending sulistianing warnamu, ya toh? Alhamdulillah. Alah jan lek ngelem. Kowe lak karo bojomu ya tau ngelem ngono kuwi. Blas. Blas ya ora tau. Mergo bojoku mrongos kuwi lho. Ajene gingsul mau. Iya. Gingsul. Iya. Depa, Dalem. malam hari ini kita sowan di
Sumur Agung. Sumur Agung. Agung, Sumur Cek. kuwi wis tandha wadahing banyu, banyu kuwi simboling panguripan. Cek. Ya to nyata yen to wong kene iki kabeh wis yo seger-seger kabeh. Seger buker kaya ibuke kaya aku barang ngene. Yo, yo awakmu kesegeran. Heeh. Sing bengi iki awake dhewe yo ngayahi wajib, sing siji ndedonga bareng-bareng ya to. Sing angka kepindhone awake nderek-nderek tirakat, sing angka ketelu menghibur masyarakat gone tetirakatan wis sempurna. Ya to, wis diayahi kabeh ya Mas ya slametan sudah. Ya to, wis kabeh diayahi iki wayahe padha acara wong iki hiburan. Awan mau ya wis slametan. Heeh, wis slametan. Wes terus ya, ana alhamdulillah. santunan anak yatim. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Yuh, kaya ngono kuwi. Kerjane ora kaya ning Jomblang. Lho iki berarti budone ya wong kene iki ora duwe lara cetil. Ora duwe lara cetil. Wonge luman kok ya. Lho tenanan nyatane iwake soto ya kandel. Kandel segone jan sak Wis embrek. dudohke lek wong kene iki jan weh tenan iki wis ngerti lek ya gone anu ki Badokane oke. Za, matur sembah nuwun lho Pak Bu nggih. Saku barang ngono lho maksude. Iya. Uga nganu apa jenenge kuwi mau hasil panene warga masyarakat dilumpukne. Heeh. Kaya tela, kacang lan sapi tunggalane gedang disuguhne marang penonton. Jo, wah kaya ngono kuwi. Domongi kopi gratis. Kopi gratis. Oh gratis. Khusus untuk para penonton yang hadir pada malam. Aku ora dicomne to Pak Kir. Piye to sampean Jan wong aku ki arepe macak golek kopi lho wong pawon entek resik lho jijane do neti. Lah kok do ndelok kabeh bajigur aku arep godhog nyumet ning luwung dhewe aku. Lagi iki aku. Penonton ana ing laladan kene jan hebat Mas ya. Piye hebate? Ora trimo ngenteni limbukan campur sarine nggon wayang mau penonton ya padha mendukung. Wah, alhamdulillah. Nyatane ya demen marang budaya. Ya, kuwi dudoku wis jenah lek wong kene iki budaya banget. Iki ketok rene sing dodol kidul kono mau jan ra kena dibiyak. Aku kleru mumet mleburun lho iki dalane endi to aku ngono. Tuwas rowono kebablasan lho kok kelire gak enek rek iki pasar malam wayangan aku ngono. Lah kok dikene Mas ler mriku lho wayangane lho. Jebule liwate mburi. Lah aku rowono lho iki kok kuwi pasar malam iki aku ngono. Iya, bengi iki ngaturke pasugatan wong ayu. Nggih, niki wae juga wonten pamundutan saking bola-bola sebelah kiri juga ada request. Iya, Pesona ada juga Deno. Iya. Ya. Pesona dan juga Deno diparingi satu-satu. Iya, iki sing kok kaya apa sih? Diparingi Deno nggih mboten napa-napa. Duh Deno gandolane. Gandol wi lho Mas. Oleh request, oleh joget ning kudu sing tertib. Oh iya, kuwi bakune wong nonton kabudayan ki kudu ngono. Ya. Dadi kuwi wong-wong iki padha seneng hiburan. Iya, heeh. Yuk Mas diswenger iki Deno. Deno. Duh Deno. Duduk. Deno aku cinta beneran. Kuwi lah bacutane. Iya. Ya, ceko. Kontreng. Masih bersama Surya Kencana Campur Sari Indonesia. Ya kayak Bosmu banget. Surya Kencana. Sayangku sing bagus dhewe. bagus. Dalem Puron apa bakal tak usahane. Ibarat isi bumi kabeh nggo kowe. Sedenang aja kuwatir. Sayangku ning kowe ra iso disetir. Ora bakal luntur, ora bakal muntir. Tengah
sayangku matur sembah nuwun sing tenan aja kuwate sayangku ning kowe ra iso disete ora bakal mundur ora bakal mundur matur sembah nuwun mugi pirangan lancar rezeki nggih matur sembah nuwun matur sembah nuwun Pak sing tenan ojo kuwate sayang kuning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal munting bungahku nembus tekan kayangan krungu swaramu suara tangisanmu yo cukuplah demangsi ukir indah ayu koyo widodari mungkin iso ente nunan laku nyeritani gedene rasa sayangku ayo bakal cukup tanaman sih ngukir indah ayu koyo Payo. Kedep Pak. Matur sembah nuwun Pak Bos. Sembah nuwun. Iya, Mugi-mugi terima kasih. rezekipun lancar. Rezekine muga-muga lancar. Barokah panjang umur sehat. Amin. Berkat dongane apa sing Kayak- kene iki ya mandi lho. Oh, mandi dongane awake dhewe. Kadang- Apa maneh kabeh diblekne mak biwok sor Kowe ngono. kaya awakmu nalika dodok biak. Biok ketok sak bathok. Pripun iki? Oke, matur sembah nuwun. Iya. Ijik sitok dimerisakne. Apa kuwi? Mbak Depa pinarak riyen ana Nggih. Sekar sapa? Sekar Suci. Dandane Kang kuwi lho. Oh kuwi lak Sekar. Tak kira tekan kono. Jeneng ndek Cahayu. Sapa kuwi? Sekar Suci ki sapa? Aku kuwi ngadeg kuwi. Aku member baru. Astagfirullahalazim. Piye? Arep kenalan to, Mas? Iki bodyguard apa sinden? Badonge sapa Iram? Lawan nyambut gawe apa jane? Nganu, Nyambut gawe apa? angkat boto. Angkat botol, angkat kok botol, angkat ki ya beras. Kok dadake Oh, botol. ngono ya? Iya no lek botol ki dilinggo. Nggih, Ono kenalan sama- riyen. Oh nggih, kenalan. Jenengan Mas Wanoro nggih. Manora dukul mlocok. Lah ten pamflet to. Sing gawe pamflet iki sapa? Mas Wanoro. Sapa sing gawe pamflet?
Mangklai dimbui wanara Mas Amri. Ngono piye? Jenengmu Praya Gembul Wanara. Lah iki wis iso wanara. Kok lah. Lah ya pantes to Pak Dalang. Kayak perayan-perayananmu kan kayak wanara lho. Lah. Iki ra wanara Mas. Apa? Bruk. Lah Dalang. Cocok kok romangsaku kok. Iki sapa jenenge mau Lintang cantik kok. Sekar Mayang. Sekar suci Mas. Sekar kuwi kembang, mayang kuwi jambe. Mayange sapa? Lho ya mbok iki kan jenenge mayang iki Oh, kembang ya. jambe ngono lho maksud iki. Gua tak kira lek Sekar Mayang Sanggomo. Iya. Sekar. Dalem. Iki Ya. ana Sumanding, Sumanding. Maranala, terus Nggih. Kesayangan. Apa kira-kira Sumanding mawon. Sumanding ya? Nggih, Sumanding kalih Wanara. Oh, weh, Pak. Dudu ya? Aku ki wis dipangur, dadi ini iso ngencut. Aduh. Aku ya iso Misalnya apa? ngokop. Loh, bendang. Aku priyo. Wis No. nakal. Loh, Piye? gula sinden ngene iki nek papat engkas. Penake nyapa lak golek Aku ngene iki apa papat. wijine Surya Kencana iki lek sinden ngene iki papat ngono tenan aku ra mulih ra apa-apa. Ya wis bayarane wis nginep. Ya. Ya Mas Mandeng. Ayo. Arep aku wis ngene iki wis haus aku. Sumanding ya Mas ya. Joget lho ya. Oke. Bersama Surya Kencana campur Surya Indonesia bareng-bareng Kilado Nugroho. Masyarakat Sumuragung kubal. Iya. Sindak bulan kekencar ing ratri murid jagat bareng kawan si reki natang renggong dan landing slirambu penyom mandi sesetiaku mayang kene wong ayu iya kaya ngono kuwi sumpaing ati sayang mangki klangenan kang katya mimbi bintuno setyen katresnan Matur suwun. Sinesan bulan kekencar ing ratri ngunit bareng cacat kelawan si reki natang ngrenggong bungang serta mandeng slirang tabu kenyoman di sesetiaku
langgenan langkat bimbing bunda setien katresna sayang mangke klangenan angkat yo mimpi bintuno setien katresna melarat. Tak benakne. Anu, kita mau ya dadi wong dhuwur iki apike ngene iki lho no. Kowe percaya? Dadi wong dhuwur iki iso roh erupsi gunung. Roh supelane tak kemah tak leboni kaos kaki. Lha iki jane lanang apa wedok? Jengki. Oh, lagi oh ya tiba ya minak jinggung. Satu lagu bonus buat warga masyarakat. Kira-kira apa sing rame? Sing rame. Mau enek apa ya apa kira-kira, Coba dari request sebelah kiri panggung. Apa ki lagune request satu lagu? Yo kok iso dangdut kok lodruk kuwi to? Emang request lodruk bojomu nending. Wah, dijak rujuk mergo mandul. Dadi malah enggak duit. Lepas resiko. Sindene ngadeg kabeh nggo al artis. Ayo. Aja mek. Kabeh ngadeg aja mek tek kuthok sing ngadeg. Iki ya para lawanara iki ya. Para wanara. Sing rame sitok ya. Apa? Taman Juruk. Oh iya. Kolaborasi karo gamelan rame. Jo. Terus ana panyuran lagu sing urung iso dipinangkani engko dibacutke nggon wanci goro-goro digolekke wektu sing bawera Mas Gembul. Oh iya, wong ki gliak-gliak matane kecandak. Kowe iki mangani dadi wong aja cilik-cilik deles apa angel golek-golekane. Ya kabeh ki arepe kaya ngapa Mas Rano ya. Awake dhewe sowan rene kuwi sing sepisan kuwi awake dhewe suka parisuka ning aja nganti lali ninggalke tuntunane. Mergo wayang kulit kuwi yen to didelok saka penontone yen iso apa wi jenenge niteni lakone kuwi ana pasemon-pasemon sepuh sing kudu digunakake. Ngono ya Mas. Yuk bareng-bareng Surya Kencana masih satu lagu bersama artisnya Surya Kencana ada Taman Juruk kanggo panjenengan. Ayo joget bareng-bareng. Aja banter-banter genjotnya. Oke. Yo. Iya. Ning kutha Solo. Guyub rukun warga Jombang. Aman, terkendali, tertib. Buat Karang Taruna, pemuja.
aja santek lali sing tuwa-tuwa ngelinge aja santek lali. Oke, terima kasih matur tembah nuwun. Iya, Mas. Cak Gembul. Pripun? Guyon parikena ning kok diwacutke nggon wanci gara-gara Nggih, digoleki arepe wektu sing hiburan. bawera. Nggih, Mas Lano. Ah. Matur sembah nuwun sangat, kula nggih matur sembah nuwun sangat. Bisa. Tak dongakne sukses selalu. Amin. Surya Kencana juga sukses selalu. Amin. Monggo dibacutke lakone tasik panjang malih. Matur sembah nuwun Mas Lano. Oke, terima kasih Mas Gembul. Bacot ke lakon ya nduk iya. Aman dan bahagia keluar